Kampung jenengan bisa ngejo bismillahirrahmanirrahim alif lam tijabar alha mim tijabar hamdan dumahdu alhamdu sing ngajari sapa kiai mboten sing donekke kiai kampung mboten tapi jenengan badane wis mondok terkadang kelalen karo sing ngajari alif lam mim fatihah jenengan iso maca Quran ora babakan rukun iman rukun Islam terkadang bali teko pondok wis ngrumangsa alim nyepeleke bareng ditakoki kowe kenal Pak Anu ora wah amro aku sing manggone nang kene ana langgare biyak cilik ah lah aku bekas guruku la ilaha illallah bekas dadi gurune donekne bekas ora pripun nek sing ngoten ngarep-ngarep ilmune manfaat aja diharap.